kan saya ya. Kaulang, kaulang. Dewek ya. Heeh. Kaulang. Dibales semengono sing arep nembange saya ya. Heeh. Enak. Ya, kune apa? Sok omong masih kan. Ayo nak. Sing anak kayang kenen dewe iki. Apa kana? Sok sok. Nah, dibales sama ya. Heeh, lagu maning sok. Yo. Lagu maning kon. Lagu maning bae kono. Iya.